Hei Rek, ya apa kabare sampean kabeh? Bu Gita, guru basa Jawa ing SMP 40 Surabaya bakal ngandharake materi ngenani tembang macapat. Kompetensi inti ing materi iki yaiku kompetensi dasar ing materi iki yaiku indikator lan tujuan pembelajaran ing materi iki yaiku. Nah, sampean kabeh wis ngerti apa sing bakal disinaoni ing materi iki. Mula, ayo bareng-bareng ngerteni tegese tembang macapat. Tembang macapat yaiku salah siji kasusastran lawas kang kaiket déning paugeran utawa aturan tartamtu. Paugerane tembang macapat ana papat yaiku guru gatra, guru wilangan, guru lagu, lan guru watak. Jinise tembang macapat ana 11. Dene paugerane tembang macapat bisa dideleng ing tabel iki. Watake tembang macapat yaiku. Nah, sampean mau wis sinau ngenani paugerane tembang macapat. Ayo bareng-bareng saiki ngerteni paugerane tembang dandang gula. Tembang dandang gula iku salah siji jinise tembang macapat. Kanggo ngerteni paugerane tembang dandang gula, sing nomer 1 yaiku guru gatra. Kanggo ngitung guru gatra ing tembang dandang gula, dideleng ana pira cacahe gatra utawa baris ing tembang dandang gula. Jungkat siti panggaraping sabin gatra kapisan, laku saru datan ilok tenan gatra kapindho, tadah udan sing ginawe gatra katelu, den ilang ana sampun gatra kapapat, awit iku kang dadi ciri gatra kalima, tumrap manungsa gesang gatra keenem, awon dadosipun gatra kepitu, lamun saru terus binekta gatra kewolu, iki jeneng nista kang tanpa upami gatra kesanga, tan pinercayeng liyan gatra kasepuluh. Mula guru gatrane tembang dandang gula ana 10. Saiki ayo bareng-bareng diitung guru wilangan ing tembang dandang gula. Guru wilangan iku saben sagatra utawa baris ana guru wilangane dhewe-dhewe. Yen ing tembang dandang gula ana 10 gatra, mula guru wilangan saben gatra uga beda-beda. Guru wilangan ing gatra kapisan yaiku jung, kat, si, ti, pang, ga, rap, ping, sa, bin. Nah, ing gatra kapisan guru wilangan tembang dandang gula ana 10. Kanggo paugeran sing liyane bisa dideleng ing ngisor iki. Nah, iku mau pasinaon dina iki ngenani tembang macapat utamane tembang dandang gula. Matur nembah nuwun wis nyimak lan mirsani channel